Eleng kok. Godyang. Godyang. Pi. Isi do melu pekan olahraga ora? Oh iya tentunya jadi dong. Iki do njuk cabang opo iki? Jogja Tempel. Maksudnya ini cabang sing dilombake kuwi lho. Oh. Baris berbaris aman. Arep apa? Poli aman. Stand up ana stand up. Stand up rasa. Mergo dirasane wis wedi ta kowe. Stand up koyo masih mau kae lho. Oh, stand up koyo masih mau. Mbak, nek ibarate panganan iki kowe iki gudeg. Oh, ya. Ngono ta? Arep legi nek ning ora marai jeleh. Kae dikon gak dituding. Kae dikon gak dituding. Masih barate panganan. Aku senenge kowe. Ya sing kana. Lane. Lane yo. Mbak. Hai. Halo. Ibarat panganan. Eh kaya rengginang, Mbak. Apa? Dia natos ning tetep enak. Aku tetep kepengen masih kuwi yo. Ibaratnya panganan kowe iki kaya dok asin. Yo mek kaya repung asin tur seret. Nek mbake mo kan kaya rengginang senajan atane enak dipandang, ngerti? Nek iyane. Wis dimatke senior soale. Dadi kan kudu diteruske. Terus nek ati ora ngono kecerdasan. Gak mau ngomong e. Pom bensin. Wah, kuwi aku ngrungokke kae mau kelingan kancaku biyen ana. Tragedi pom bensin. Wes mantep nang pom bensin. Atuku bensin jebulane nang mburine kerdus wis ditaleni kae. Dadi ra iso buka jok. Wah, dadi dudari meneh. Dudari. Dudari duduk kabeh karo merengut kae tuku bensin. Buat tuku bensin tutup meneh, kerduse dugah meneh taleni meneh. Bar kali kenceng karo nesu lek salah bus banter. Umpak motor banter-ban. Jogja Solo kali. Tekan nggon pabrik susu kono ae. Lampune abang, biak mrebut. Lar do mandek cecet dan bingung. Wah, mrene ra makan to. Danane to nggon pinggir, tur kene kalangan jeglong. Jeglong arep nyagak nak wong cendek. Dadi goblok ngono. Abrok sak montore. Aku ngerti wong kuwi. Sopo? Aku to. Motor bareng aku. Ngerti lek, ndoro terus. Yo, mana numpak motor. Nek nggon tanjakan kok puter. Ha nek tanjakan iki ngene kan cekene cedhek. Gagak tiba meneh. Iki hobine tiba dene iki. Nek kan lek mutere dene. Nek mutere dene bundas. Curang e. Adewe sih danak melu apa? Apa ya? Nek aku tetep ngeboti ning baris-baris wae apa? Mantap. Baris-baris kowe sapa? Lho, dengan kok nyepelake kula to? Wangun nek nyepelake kula. Maksud iki paham baris-baris apa piye? Lho, kula kok ora paham. Kula iki paham banget nek baris-baris sak ora-orane sik nggawa kek gendera pas-pas kibraka. Pas kibraka wis tau melu kowe sik nggawa gendera? Heeh. Wedok to kek? Ayo, tak gendeni aku kok. Lho, nggawa gendera iki wedok kok dadi lanang. Lho, ora apa-apa. Nggawa gendera iki tak gendeni ora apa mergane sing utak semapot. Boleh digantikan. Lho kowe iso apa baris? Iso aku iki. Misale iki, baris baris. Shot blast. Maju. Iki dada harus ngene. Dor, kabeh iki nggak aturan. Nganggo aturan. Dada ke depan. Shot blast. Langkah tegap, maju. Jalan, jajan. Jalan. Langsung maju sikap jalan. Ngono. Ngono baris. Loh, baris berbaris itu harus tegap jalannya loh. Lah terus kita gapen iki lupa. Masa lupa? Wong anu kok dompo ngene iki opo?
Nek sing ora nek kowe iki. Ayo kanca, ayo kanca. Waris kok dumpuk. Samboyo. Lho tapi tenang lho Mas Dap. Nek misale baris, kuwi ora mergo le dumpuk iki lak luar biasa to. Jarang lho wong kepilih mergo dumpuk. Tak ono apa? Deloan pas kibraka nek istana negara. Barisnya dumpuk, ono pra. Ora ono, makane kudu dumpuk men iso dipilih. Bedani. Sok sing dumpuk-dumpuk melu aku. Sing dumpuk wis ketok. Tak go baris iki sesuk. Baris apa? Baris. Cendek-cendek aku nek kesemet malah mendelep. Aku terbang. Pak RT kok gleli kostume olahraga. Wah, cetho Mas Dam nek ngene kostum-kostume iki. Apa? Bar becak Pak RT. Becak jering genjot becak genjot cengal musik. Ya ampun nesu. Awang ditakoni cabang apa jurusan serandaan iki gatro ora kenekmu. Nek jurusan apa kok ngomong ngono. Pamer. Lah ora kene luput iki pamer. Nah, nabi ye. Hooh. Ngomong apa? Iki lho wong goblok. Goblok sombong kok bangga. Loh, nek goblok bangga, ora iso digobloki wong. Dia ngomong sopo ngaji digobloki pancen goblok. Sembrono. Wani. Mboten-mboten Pak RT. Mboten. Iki wae mikir rada ngeten ngoten lho. Ajar sesuk nek misale enten pekan olahraga silat. Lho Pak RT melu pekan olahraga apa Pak RT? Running. Running, aku tau running iki. Aku ngerti mik running tech ning ning kon iki. Maksudnya jenengan oh running sik kae lho Mas Dap. Karena Raning jagung digoreng. Maning selamat pagi. Good morning. Siapa RT? Alah, dipamerke. Dagelan kaya ngono kita kucilik ya ngono. Apa melu lari? Jadi kan maraton cek lansia ini melu? Aku aja maraton, aku tahu juara Vespa ping telu. Vespa no sprint. Wow. Oh, sprint. Lari water cepat. Melu lari halang rintang. Wah, sing halang rintang rupa dalan niku. Maaf, belok cang meter. Dhuwur lho Pak RT tak meter niku. Dawane ora. Ora kok takokne. Ning tahu aku. Dhuwure iki 4 meter tahu. Wih, halangnya itu 4 meter. Sal tuh kan? Orang wong kuyo nanti jadi garis setengah meter, jadi ceglongan gue loh, jadi dia aja jadi setengah meter. Kan aja sal tuh. Untung RT nya tua yo. Karena RT 6 ya kue muni cabang apa serantau. Aku zaman nomono aku ya berkolok kayak ngono ki. Ini saya iki wae. Ini aku sisa-sisa. Lho, kok saat ini sampean iso melu suwi tabang sangat-sangat berat. Nomono mana? Kita sapa ya? Maling. Wong lain ini banter. Apa iso bul tiras maling apa itu? Aku tak meneng bae. Wong jenenge kabeh iki latihan. Ora iso kita terus seperti membalik telapak tangan juara itu enggak bisa. Harus ada proses karena proses itu tidak akan bohong. Loh, aku tahu melu trilogi kuwi. Trilogi. Mlayu renang jur ngepit yo telu. Kuwi kok trilogi to? Pokoke nutri ngono. Kuwi apa? Triathlon. Oh, triathlon. Kuwi lengane barusan wis dilengae iki triathlon kuwi. Kan triathlon, saru.
utah nom kok gula-gula arep telon. Bonceng telu ora entuk aku arep. Tau aku. Bar sepeda seleh ku penyur. Wah, edan aku akan cepet dhewe niku. Oh, cetek nggone wektu kuwi dadi. Salah. Aku salah. Kudune begitu ndelok sik to situasine isih mlayu sik. Aku ya ora wong cetek ngono banyune butek. Blek. Sek. Wes. Ora pikir-pikir wes ora. Blas. Ndasku mlebu nang lendro. Oh, dadi buang kami banter titik buruk kowe langsung. Blus. Ngono. Mansep wis ora babah. Kancaku piu. Pak ora. Aku nang tengah iki ana Boyo. Tuh, ora boyo. Apa? Predator kuwi lho. Iwak sing cok mangani aligator. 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 Aligator iki sapa? Aligator iki iwak pemangsa iki jenenge predator iki aligator. Oh, carane aligator ya kancamu sing melu. Tutu, sanes niku sanes. Set. Nyokot aku. Ipake. Wah, dia ndase menggocak. Aku kenal. Hari kali ngecak kan tak kamplang ngono dhek noleh. Sut. Tanganku kadung ini lepas to. Klek aku ngilem. Ngilem. Are nyokot aku metul. Sut. Tak cokot dhisik yo. Oh, bagus. Oh, dadi ulah nyawa esot nyokot. Nyokot. Sampai sih kudurat nyopot gulu, medun, set, itu oleh hahahaha. Oh, terus dadi ngono kuwi perjuangan kuwi sik liyane ora diganggu kok. Niku berarti lombane ora do renang. Renang aku. Lomba cokot-cokotan. Ono dhewe cokot-cokotan. Heeh, nyokot mbokmu. Mau aku kuwi terus lari. Wow. Mulane Pak RT aku mlayu terus mubeng anggere teko wis dhuwit omongan mubeng. Mubeng. Mulane iki aku persiapan. Aku wis bayar aku. Wah, bayar napa? Lombane ya. Lombane 100.000 ya dhewe iki. Oh, bayar. Hooh. Oh, iki nek ora cepet-cepet. Kuwi kuotane entek. Entek. Heh, entek. Selesai habis nggih entek. Entek. Ha, kuotane entek. Ha. Mergo sing wong liya desa kabeh do melu. Kabeh, kabeh. Heh, kabeh. Kabeh do melu. Kok liya desa, kuwi kabeh do melu. Kowe nek ora nganti mbar sek iki sik ketinggalan. Oh, nggih. Panitia merangkap sekretaris, merangkap bendahara. Wee. Pelaksanaan lomba olahraga, pekan olahraga. Aku ya ketua. Ketua. Sekretaris. Elok lho. Ketua, sekretaris, bendahara, ketua satu, ketua dua, dek. Wah, oh. Profesional. Pelaksana ya, dek. Ora nek kuwi. Pelaksanaane masyarakat niku aku. Do melu kabeh wong 100. Oh, satu melu kabeh engko. Ku donat fatwa engko. Hadiah iki wis dumbe kabeh digumpai dari masyarakat untuk masyarakat. Wah, ngene iki lho. Profesional. Kowe lumane iki mau dari masyarakat untuk masyarakat. Has nek perkara engko aku iki ora tak pikir. Aku iki ikhlas kok. Wah, iki lho, top ini iki lho maksudku. Iki piye persiapane, Jo? Pun wis ajeng melu sing baris niku. Tindak jalan niku. Jalan. Entong tak juarake ya ora apa-apa. Wah, ngene iki lho arek seneng iki. Ajeng ning ngale le bare sok. Ora. Mesti wagu. Ah, ning nek arep juara. Iya. Arep juara ra. Loh, nek kowe saiki arep juara, ngekeki bunga aku sithik ra apa-apa. Ning kowe hadiahe tak porskoti saiki. Badak. Wah. Ah, panitia profesional e. Pelaksana lomba durung dimulai. Calon juarane wis tak kei porskot. Hadiah.
Ya kek panjiri 100 monggo total hadiahnya 15 juta. 15 juta. Isih ndek pengarep-arep 14 juta 100. Iya. Niki kepengin juara. Juara. Sing 100 iki minangka. Oh, bener. Ini kowe sesuk juara. Oh. Dan ini kowe sesuk upama hadiah sing pas baris Brasil. Hadiahnya 1 juta. 1 juta? Kowe mung garek nopo? 100. Neng kula mesti juara. Mesti juara. Sip. Sah, sip. Wah. Oh, nek ora aku ra iso. Profesional, profesional. Mandalika. Wis siap. Hambalang kowe ngerti hambalang? Hambalang sampean melu kono mesti. Ora aku mengartekan kae nasibe saiki piye lho. Nek melu kono. Wow. Wis wae sip kula sukses sesuk. Wis wae jalan ya. Jalan lho. Main pelabuhan Tanjung Mas kini biar aku ngetar ke kowe main pelabuhan Semarang kini.